Kan kroso iki. Loro. Wis madune oke sa. Iki. Iya. Wih. Sak botol gur kira 300, 350 iki. Ndi? Ngentup kah? Madu asli Kang Rojak. Duh, gandeng aja. Oh, lo ngono iki omahe gak dhewe deh? Apa sampean gak iki? Gak dhewe kok. Awal aja. Iya. Ada kakak ngentok kan? Murane. Tenan terus, lo kok biru-biru kan? Orang dadi. Uyuh madu kuwi. Iki madu kuwi iki, wisane madune iki. Ya sing sing dhuwur kuwi. Ha iki madu tok iki, Za. Asli, guys. Madu Kang Ojak iki. Ratu nanti kan? Ratu ini jeru. Ratu ini bentuknya apa lah? Gede no? Gede. Gak sak ukurannya kuwi. Ukurannya sak padha kuwi apa gak? Ora cilik. Luwih cilik. Nek gede, luwih gede saka iki. Kuwi yo gur sampean ngonokne kuwi, terus dhek gawe dhewe ngono ta? Heeh. Burung paling gila, sampean ra anjur kembang lho, Kang. Lah mati kok ndi dhek? Iki nyapa Kang dalih kene Kang? Kok iso ya gawe ngene iki ya? Ini glodoknya banyak teman-teman pas lagi enggak panen iki lho. Wah, ada oke ya. Mau marek ning marek kok alas song. Iki ngene iki. Nang nganggo ngene biasane wedi ya. Lek nganggo apa ngono iki? Apa ne wedi? Konane? Tawane. Nyapa? Iya, lah telai nih. Kau warnanya ungu ya Kang? Taruh mana sini? Gak ngetup ya? Peti ya? Itu apa Kang? Kok tiga wogi? Kui, ratu itu. Ngetup tangan. Ngetup ya lumayan keras aja. Loro. Wih, madunya oke sih. Iya. Tangan ini ngadur kembang lah kan? Aduh, tindup. Yo, suara madune aja. Asli, guys. Iki madu iki kandel kok. Heeh. Iki. Wis angel iki madu tok iso. Tumpuk iki ning dhisik jajal. Mono ki kok sisi bek, Kang? Yo kebak, sese kebak rodo. Lha iya. Lha iya. Oke, irunge, irunge malah sing dibuntut iki. Yo sawarku ngentup irung. Gandeng jamalan. Kok iso gandeng? Oke, madune ya. Oh, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lek bisa, Kang. Ben ngopo? Ya, Pak. Tapi ini kadang ini alas Kang ya golek ya. Jadi golek ning alas madu sekalian karo golek ratune ya, Kang. Golek ratune baru ditanam ning kene rek. Iya. Golek ratune tok digowo adoh oleh prajurit ning ndi, Kang? Ya prajurit ya iki dhewe kok. Pokoknya mesti manut ning ratune ya. Iya, ratune gowo iki aja iki. Ngomori. Kok kandel-kandel madune oke ya. Lihatnya dari sini, sini. Dari mana? Ah, itu madu. Oh iya. Wah, jan. Sampai di madu. Tapi ngono ki karek diperes nang Kang ya, madune. Iya, cukupi madune tok. Terus ngono ki
Tapi jarene lek wis madune dicukuk ndek mau manggon kono, Kang. Oh ya gelem wae kok. Gelem ya? Dicukuk sak sisih kan mosok gak gelem manggone. Kan merasa dizolimi kan dicukuk madune. Madune jane apa digemangan ya? Ya dipanganane ratu. Lek dek kur golek-golek ngono tok si prajurit iki. Kikian lurung suwe ya. Lurung suwe. Gumpek iki iso pek ya iki ya. Iso kebak tok. Kok gelem noto ngono ya Kang ya? Maksudnya ya, miji-miji ngono ta ya? Soalnya sampean gaene ngono paling ya. Gaene ngene iki. Oh. Maksudnya ben urut. Aku tau urut ning wit sampe ngomahku kae. Kan koyo enak deloane to Kang. Mlebu blung ngono kuwi. Dadi ning sak bolongan ning jero wit iki. Lah tapi digedak wong ngono kuwi. Dhek mlayu ilang tersan, ora gelem moro neh. Kar madu. Ki madu iki mulai. Asli. Dinggo cah. Dipangan ngono. Kok diamuk. Wah, asli kuwi. Ngopo enak isine, Kang? Urung ding, urung enak isine. Gua nek iki rupane madu. Tapi selgi lho paling paling lho sel. Urung, Kang, urung garing-ring. Yo mbo. Lah kuwi enek anu ngene kuwi. Isine kayane. Ya. Oh, kuwi yo wadah anu. Loh, yang duwe ngene kan. Ngene. Kapan ngunduh? Ngunduh. Loh, ya jur jur gua iki. Rasa kok. Loh, nyapa kok mengisor, Kang? Ning isor ngono iki? Lah kuwi anune. Iki gagal paling. Oh, iya iki. Lah tapi oke, Kang ya. Dadi iki. Nah, wis kasep iki aturan tak unduh tapi ora. Mungkin gak tadi. Tapi dia masuk gak gelem golek neh, Kang? Gak. Yo pangkaso gawe meneh. Gawe meneh ngono. Ah, gagal. Kaset iki. Yo, mabul. Lah ning kene arek kembang lho, Kang. Endi sing arep disesep iki? Iya, kaset. Oh iya. Dene ning nganu. Golek-golek Apa ke? Ampase tebu ke lang. Bakul es tebu. Iki ne makanan tawon iki oke ya. Bro ne, endi? Apa? Bang klopo kan oke, klopo ta kene. Oh, ana dhuwur kono ya. Iya sih. Sesep. Oke, teman-teman, sekian. Terima kasih yang sudah support channel kami. Arigato gozaimasta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini ada madunya Kang Ujak, tinggal sisa ini. Tak tuku sitok iki. Nang diombe, Mas. Ayo biar bagus untuk anu ya. Bagus untuk kesehatan ya. Yo koyo api sing anyar. Anyar lawas, ora enak anyar lawas iki kabeh podo. Enggak mesti kan iki kan duan oh nek kan gas. Bareng ya. Ya sing buka rupa. Api sing iki ngegas kan buaya ya sambil mbuk. Asik. Iki sing metu gas iki. Ini bukae ditarik kan. Becos, Mas. Enggak. Iki lho apa nih? Ini iki gas mau nih. Anu ya. Ampas kelopo. Kon aku ya sing anu kae ngasih uang. Wih. Sak botol gur kira 300. Kelopo 350 iki. 300. 300 ya. Mantul. Sak botol. Saya tak kasih madu, Dok. Enak manis. Awi ya, saya kita ambil madu terus. Wes enak. Lasli ora. Lambu asli ora teko sing duwe ngono. Kira sing ngombe. Ya sampe ngerti ora. Asli. Lah mari ngombe iki asli. Rasane kan nyesepi nganu ae. Sarang. Teh ati konjigo. Cipun dulu. Pengen balik. Ora. Ku to, Bang. Dung breng. Ya rasane. Jajal. Ma. Kayak ada vanilla deh, coklat, strawberry. Kayak mbak, di rutin jajal. Malah murah kuat, ini ngarang gue lagi. Yuk bikin enak, tapi yuk mau. Anggapnya ngangsur herbalep. Ngangsur aku beli. Saya ini pena arisan. Nanti ya, 9 juta untuk bisa kuda nih. Sampai anmat. Kalian mang juta, paling ngepas 10 juta. Rong juta. Lek, saya penting kuih, sing susu-susu kita ambil ke rong minggu bisa, rong minggu mbak.
Tapi ya resik tenan. Asli enggak suntik-suntik putih apa piye ora ya? Oh, bener-bener kuwi paling ya. Jome mentor kuwi mbiyen jelek kono. Kelas iki mereka yang nganggo ning ngono kuwi resik wae. Soalnya lek skincare kan dur wajah tok tajane. Tapi dia kan rotor sih kabeh. Tapi